Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maring sawahan nandur blewah, membawa tikar nggo wadah cengkeh. Wong krakahan sugih lan berkah, seragame anyar gelange akeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing sami semangat jawab uluk salame kula, kula dongake mangke dugi dalem entuk duit 8 juta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi haqqo hamdi. Wassalatu wassalamu ala khairi khulqi sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi al-mujahidin al-tahirin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadil Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-adhim. Amma ba'd. Hadaratal mukhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatidz wal ustadzah ingkang tansah kula hormati nunjing kang kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Al Ustadz Yamir SPD ingkang tansah kula hormati nunjing kang kula cadhong barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram Al Ustadz Kusaufan LC ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Al Ustadz Mamak Hudori ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Wabil akhos dumateng sedaya para rama kiai, para bapak kiai, para ustadz wonten ing krakahan ingkang boten laget kalau sepat asma karimipun saestu boten ngira-ngira takdim kawula ingkang kula pundi-pundi ingkang kula taati nuninjih ingkang dahat kinormatan. Wabil akhos kepada forum komunikasi pimpinan daerah Kabupaten Brebes, wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Tobidin SHMH selaku anggota DPRD Kabupaten Brebes ingkang tansah kula mulyakaken. Wabil akhos kepada aparatur pemerintah desa Krakahan, wabil akhos dumateng panjenenganipun Ibu Sugeng Heni Setiapuji selaku kepala desa Desa Krakahan beserta perangkatnya yaitu seperangkat alat sholat dibayar tunai. Bapak Sekdes, Bapak Kadus, Bapak Ketua Kempe, Bapak Ketua BPD, Bapak Kaur, Bapak Kaung, Bapak RW, Bapak RT wonten Krakahan, mudah-mudahan berkah pangkat menjadikan maslahat nambah manfaat. Allahumma. Wabil akhos kepada ketua panitia penyelenggara panjenenganipun Bapak Dori dan seluruh warga Krakahan, saya minta tepuk tangan dulu dong kangge rencang-rencang panitia yang semangatnya luar biasa. Mudah-mudahan sedoyo bapak-bapak, ibu-ibu panitia Krakahan ditetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, kabar yang sehat panjang umur, umur ingkang manfaat barokah, rezeki ingkang beto maslahah, mawaddah warahmah wasakinah sumrambah kepada kita para jamaah. Allahumma. Tanfidia Surya Nahdlatul Ulama Ranting Krakahan, pimpinan muslimat Nahdlatul Ulama, pimpinan fatayat Nahdlatul Ulama, keluarga besar gerakan pemuda Ansor, rencang-rencang banser ingkang kula hormati, pemuda Pancasila ingkang kula banggaken, Linmas Krakahan ingkang tansah kula banggaken, pemuda Karang Taruna IKU IPPNU, Ikatan Remaja Remaji Masjid Musala Krakahan ingkang kula banggaken. Wabil akhos kepada para agnia dermawan donatur, mudah-mudahan para donatur baik tekong, bakul brambang, bakul garam,
gesek, bos tambak, bos nasi, teri nasi. Oke, mau turun di samping nana ngarepin yung teri nasi. Seluruh juragan-juragan para bos donatur mudah-mudahan diparingi sehat panjang umur, umur ingkang manfaat barokah. Sumrambah dumateng kita para jamaah. Amin Allahumma. Sedaya para tamu undangan yang masih berdiri jumeneng ngadeg, muka-muka imane sing jejeg, sing pada lenggang kliyasa, sing pada ahli ibadah, sing lagi sakit ilang sakite, sing lagi mriyang ilang mriyange, sing lagi wudune ilang wudune, sing lagi lara mata ilang ilang larane, paringi sehat walafiat, diparingi hiroh semangat ibadah Allahumma. Para bapak haji, ibu hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Sallu 'ala Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi ngendikaaken ikhris 'ala ma yang fa'uka wasta'in billah wala ta'jis. Jadi manusia semangat gayo barang sing manfaat. Wasta'in billah nek ana masalah jaluk pitulungan karo Allah azza wa jalla. Njur kanjeng Nabi titip pesen wala ta'jis, aja males, aja keset, aja beler, aja sungkanan. Maka hari ini ketua DKM Masjid Nurul Huda Krakahan Bapak Haji Subandrio SPD memberikan kesempatan karo warga masyarakat Krakahan saking cintane karo kanjeng Nabi, pinggir kali disulap dadi tamane swarga. Tepuk tangan dulu nggo panitia. Sing keprok utange lunas kabeh. Sing keproke banter ketara utange akeh. Muga-muga rejekine sing barokah. Soale kula matur begini, panitia nganakna pengajian gawe layo saamban-amban, panggung mewah ra karu-karuan, sampai tukul kembang dalam waktu semalam. Berkah ngaji nang pinggir kali kra, nang pinggir kali Krakahan, kaya mandang mambu seger-seger ye. Sewernane musim kemarau apa boya dibongin nang kali nyatane ya. Ya muka-muka sing pada bisa jaga kebersihan, dene kali Krakahan tetep gawa keberkahan. Amin Allahumma. Baru kali ini ana panitia bapak-bapak ngucap kayak mau Pak Dori di Pak Dori. Pak Dori ngucap kayak mumpuni ke panitiane ya panitia lanang ya panitia wadon. Tapi kami bapak-bapak arep ora panjaluk foto. Soale mumpuni wis payu rabi. Kami wong lanang ora weni merek-merek mbok setrume gedhe. Dadi ki aku njaluk nggo mbahagiakna wong wadon, soale sing nganggo seragam ijo-ijo klambine anyar-anyar. Nggone dandan wis kebar kawit asar. Ana sing nganggo celak lancipe kaya celurit Madura. Ana sing lambene abang menger-menger kaya wak lohan. Dadi ki sing wadon-wadon bae sing dicak foto karo mumpuni bijaksanane wong lanang Krakahan. Tepuk tangan sepisan maning. Jebule wong lanang Krakahan pada paham, suksese wong lanang mesti ana dongane wong wadon sing salehah. Betul. Laras, maka dina iki peringatan Maulidur Rasul, kula badhe nyritakake Kanjeng Nabi bagaimana bentuk wong wadon salihah, ngangkat martabat wong wadon sing sae. Salah satunggale nang hadis Kanjeng Nabi, An-nisa'u 'imadul bilad, perempuan adalah cagaking negara. In saluhat saluhal bilad, wong wadone apik, keluargane kuat, negarane kuat Allahumma. Tapi wa in fasadat fasadal bilad, wong wadone rusak, keluargane rusak, negarane ancur. Na'udzubillahi min. Mulane apik alane
tergantung wong lanang. Cara bahasane nasi Daria Semarang, swarga nunut, neraka katut. Apik alane wong wadon tergantung wong lanang. Mulane tak deleng ya Allah wong lanang kerakaan ireng-ireng kabeh. Orang mung ireng-irenge jan nganti klewus. Angger kegesek setitik langsung nepak. Tedeleng pancen wong wadon kuwi ya Allah. Anak acara apa ben mesti seragame anyar. Rata-rata wong wadon mesti klambi nganti pitu lemari. Ben mangkat kondangan ngakune ora duwe klambi. Leres kowe. Padahal muslimatan gawe seragam, fatayatan gawe seragam, marhabanan gawe seragam, arisan gawe seragam, nanti ngerumpi bedi gawe na seragam. Leres deleng ke wong lanang Pak Dori CS klambine sengaja klambi siji kue bekawit rongi upi tulas. Singgo kondangan, go hajatan, go jumatan, go RT-an nanti niya dol pitik maring pasar. Klambine siji, bae malah kadang-kadang gambare obat semprot. Cocok. Mulane arane tirakatnya seorang istri. Halo. Halo. Sedurunge lanjut ke jamaah yang kayak luar biasa. Ujung jalan nanti tekan ujung jalan malah sebelah kiri mana? Berarti kan kidul. Sebelah kidul mung sekedar nonton layar. Dadi ngapurane malah ora bisa weruh asli, weruh mrongose mumpuni. Ora masalah, tapi sing penting suarane jelas. Ki anggere ngajine kaya lagi piknik tamasya, malah kaya malah sing santai nang dhuwur prau. Kipan ngaji sedelah apa suwe? Suwe? Dume bayari ki pada sekarang PDF ya. Sit, nyomiki nanjak persis jam sangat kurang seprapat. Berarti tetep ngeladeni kanti sabar. Iku disebut riyadhah tirakate wong wadon yang ketika berdoa bisa langsung tembus langit pintu. Mantep apa mantep? Keren apa keren? Tapi angel. Kenapa angel? Arane wong wadon diparingi jatah belanja kurang belambene pecaca pecucu. Nganti gone ngomong belambene kayak kenal pot bocor. Rang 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 rang. Apa ben disampek-sampek nah. Diwei duit nang silanang ucap. Hawe sedek. Duit seket zaman saya ini gak apa-apa. Orang kan gak gawe. Bocan jaluk sekolah bayaran sepatu tas pada bodong barangan. Aku isin pak goreng muslimatan celak bedak kincung tong kape sendal kiceng tek rafiani. Apa maniki lebar muharom robil awal kondangan pirang-pirang. Bar mantenan be mantenan mani kari nyepiti anake. Eki gune kondangan yang isin pak kutangku siji-siji netok rara wilangane pedot be. Sampai durung teles ganti kowe duit mung seket. Kie si marak na wong wadon tirakat riyadhoe angel. Soale rata-rata wong wadon diparingi duit setitik pecaca pecucu. Gone ngecomprang kaya kenal bot-bot. Soale ngapurane pak. Hari ini wong wadon pada pinter golek duit de penghasilan dewek. Omiknya salaman karo wong wadon panitia mak kerasa kaya salaman karo parut. Jebulin dinan-dina pada merotol bawang. Ngelus-ngelus gesek. Wantesan kaya Rika bengone salaman. Wong wadon hari ini pada bisa nyambut gawe mulane wong lanang. Aja nanti mau kedadar, kedodor, lembu arak, lembur, petelasan kotor.
Wulanang ku isini mengarep-arep BLT karo PKH. Senang kitok nang si wadon. Si wadon masak ya masak, tapi yang si lanamu kedadar-kedodor sentak nang si wadon. Aman. Romangan? Mangan. Nawa ini tadi kayak arep nyabut nyawa. Mulane tingkat perceraian paling tinggi nang provinsi Jawa Tengah ana nang Kabupaten Purbalingga. Soale nang Purbalingga ana pabrik bulu mata alias idep. Apa hubungane cerai pegatan karo idep? Soale arane karyawan bulu mata wig palsu, rambut palsu niku jebule karyawan ibu-ibu muda umur 19 tahun sampai duwe penghasilan dhewe karane wong wadon nang kerakahan apa maning lurah kerakahan ki masya Allah wadon dadi lurah berapa periode Bu Lurah? Baru satu alhamdulillah dari senyumnya durung balik modal gitu. Ya ya bener-bener lanang era sesolar. Insya Allah ke seluruh Indonesia SK tambah rong tahun wajar. Karena apa? Ini pas musim pandemi corona rong tahun itu pasif gak ada kegiatan. Terus pantas baik ditambah rong tahun. Ya sing sabar ya. Alhamdulillah kan sangat mau berapa periode. Subhanallah bulurah gede banget gelangnya yang nanti tekan. Ya lumayan pengen mbadul bengkok nyatane. Deleng wong wadon nang krakan jan makmur-makmur nemen. Salah apa gelange nganti tekan kelek padha ya. Alaline sateong-keong. Kalung dawane tekan budel. Berarti wong lanang krakahan mampu makmuraken bojone. Tepuk tangan dulu buat bapak-bapaknya luar biasa. Direwangi klewes-klewes ireng-irenge kowe ya. Musim nelayan ya pada dadi ABK, dadi anak buah kapal, mangka dadi tekong, leres pak. Angger musim mudan pada ganti gari dadi petani, leres. Gareme jalan, nasi terine jalan, geseke ya jalan. Muka-muka makmur dunia akhirat ya Allahumma. Amin Allahumma. Wong wadon saiki pada pinter golek duit silakan, tapi saya saling titip pesan kita pada wadone. Tiang istri walaupun punya penghasilan sendiri, gajinya lebih besar ketimbang suami, itu bukan nafkah, tapi sedekah ngrewangi wong lanang. Ibune kipasan karo batin. Berarti nyong dina-dina ngelus-ngelus gesek, nanti ngasapi barang. Ki berarti nyonggone kerja sia-sia, mumpuni orang anak barang sia-sia. Justru itu keuntungan bagi kita perempuan. Kalau istri ngrewangi wong lanang kerja ulih ridho dari suami untuk berpenghasilan, itu bukan nafkah tapi sedekah ngrewangi wong lanang, justru keuntungan bagi kita. Berarti duit suami adalah duit istri tetap duit istri. Mantep apa mantep? Keprok dingin dah. Ketua panitia Pak Dori Mbatin, aduh ya salah ngundang kiai. Ngapurane ya bapak-bapak panitia, kinyong dari partai perwadonan. Bedane kuwi rung daftar maring KPU. Soale ngapunten maaf, wong wadon gajinya penghasilannya lebih besar ketimbang suami. Kok kepingin go nyukupi kebutuhan keluarga, tetep ora ana cukupe. Dirasake kurang bae. Monggo diraos-raosaken, anggerana wong wadon kok gajinya lebih besar ketimbang suami. Nyukupi kebutuhan keluarga dirasa kurang baik. Tapi ana wong lanang walaupun sedina mung kerja asile uli 80.000, tapi kok bersih halal toyib, maka bisa nggo nyukupi kebutuhan keluarga. Masing wadon besi bisa ngluwih kena nggo nabung dadi genuk lumbung. Sebab napa nafkah niku ya suami yang cari maisyah kerja diberikan kepada istri dan anaknya walaupun setitik ning berkah luar biasa.
soale kula ngucap begini tenggene kitab namanya kitab Al-Bushra fil Manaqib Sayyidah Khadijah Al-Kubra, disebut Kubra karena kekayaan hartanya Sayyidah Khadijah sampai 2/3 kota Mekah. Sugih-sugih wong nang Mekah. Dan ternyata waktu itu statusnya Sayyidah Khadijah randa 2 kali, guys. Tapi Sayyidah Khadijah janda, bukan sembarang janda. Sayyidah Khadijah disebut janda terhormat. Kenapa disebut janda terhormat? Pertama, Sayyidah Khadijah bukan dari janda perceraian, tapi janda ditinggal sedok. Ya Allah, puasane wong kene kasar nemen. Mati kaya pitik, boy mati. Kelase Sayyidah Khadijah, ngene ngarane kok jere bojone mati. Nek bojone Kang Sarmin, bojone pemuda Pancasila diarani mati ora masalah. Lah iya, wong iki pemuda Pancasila malah nggone ngarani modar niki. Lebih kasar maning kowe. Kek tak ambil ali, pemuda Pancasila lenggahke karo Banser, jago ngajak karo ngadeg. Nek ngadeg mengko bahasane kasar sampean. Dalem ora bae kanan-kanan jajal. Soalnya anggar kasar-kasar niki ngapunten ingkang kata niki soalnya mlebetan dokumentasi mbok pikirane kula panjenengan niki sampai pelecehan dan lain sebagainya wong niki cerita istrine Kanjeng Nabi. Nek saged Pak Panitia wonten tiker kerasa mboten? Wonten? Ah, digelar teng mriki mawon monggo. Nggih. Iki sapa panitia ganteng nemen arane? Pak sinten? Pak Dahrudin. Dahrudin. Soalnya jenengan kawit mau kaya sutek, Pak. Ngaling-ngalingi bibu mbok nganti di samplong kanu. Kipas apa rebat. Pas panitia Pak Dori damel kelas sati kerteng mriki. Ngajine kula kepengin sing santai mawon. Ngajine sing santai karena memang kula kepengin ngajine niku kita sing fokus. Hari ini panitia tidak narik infak sodako, tapi khusus mutlak di pengajian. Tepuk tangan dulu buat warga kerakan luar biasa. Oke, gelar kelas mawon bu, buatan apa-apa. Gelar tiker, sarang pemuda Pancasila, sarang Banser, panitia langgatan mereka. Ya lemprak kanan apa-apa, duduk praktis. Oke, bapak yang lemprak sikile atis pokoknya lah. Iya. Anu beto tiker Pak Dori, tiker kelasa. Soalnya kalau paham panitia mestine wis ngundang ya kepingin melu ngaji kan kayak gue ya Pak ya. Wis mbayari ora ngaji kan emang. Mulane monggo-monggo gelar tiker kelasa teng mriki. Si Nabi maca selawat. Shalawat ala Nabi Muhammad. Lamun menungso dicoba kelawan kesenangan lan kemewahan uripe sarwa kecukupan kepinginane keturutan dheweke ngomong ganti gampang iki kanugrahane pangeran dheweke ngomong ganti gampang iki kanugrahane pangeran salatun wa Tak uripe rakasa dewe
Niki audione mantep, tukang syutingnya jenggenah banget kayak siaran nang Indosiar niki. Luar biasa jelas, matur nuwun, muga-muga lancar barokah kabeh. Niki grup Rebana ngiringi nganti jam 1 subuh. Grup Rebana dari mana? Oh, Banjarharjo. Niki karena semangat saya sadar dulu Pak nyuwun bantuan sampai akan kali rencang-rencang hadroh. Je monggo disawer ben gone ngiringi tambah semangat. Pinter nanti niki gone masuk ya sarek repot-repot tapi ditampani. Ketimbang nyawer biduan kan mending nyawer santri gitu nggih. Niki santri nggih. Ya santri tapi mandan tua sedikit. Mudah-mudahan tambah salawat, tambah mahabbah, tambah mahabbah, tambah syafa'ah. Amin Allahumma. Lanjut. Terus, nah ngajine kayak gini kan jadi asik, panitiane jadi lengga ya Allah. Sidane jagung ya Allah. Derek seneng, niki ngaji rek nganti jam 1 subuh, ibu-ibu kuat. Patang jam kuat. Bapaknya sanggup. Oh, bapaknya sanggup, ibune kuat nyora melu-melu. Mudah-mudahan sampai pun acara tidak ada halangan satu apa. Amin Allahumma. Sayyidah Khadijah iku randa bukan dari randa cerai tapi randa ditinggal sedo. Kenapa randa ditinggal sedo disebut janda terhormat? Karena ternyata nek randa ditinggal sedo orang kuat dikuat-kuat gawakas LPG kuat dadane gendeng bocor pinter menek pit kelapa bisa kesang berendek besi urip. Nek randa ditinggal sedo, jenengah kuat dikuat makna. Sampai tenggiri hadis riwayat At-Tirmidzi dijelaskan bahwa ternyata kelak di akhirat ketika Kanjeng Nabi buka lawangi swarga, nembe dibuka sitik anasing blodos. What is a blodos? Blodos is a nyeruntul. Tahu nyeruntul enggak? Nyeruntul ki mendahului cara kerakahan kene apa? Nyeruntul. Pada baik nyerundul. Ketika Kanjeng Nabi buka lawangi swarga, tiba-tiba ana sing nyerundul. Siapa sing nyerundul? Sing nyerundul adalah ibu rumah tangga yang pipinya kehitam-hitaman, tangane kapale kasar kaya perutan kelapa, sing dinan-dinan go ngelus-ngelus gesek. Yang ke wong wadon yang kalau naik motor riting kanan belok ke kiri. Tapi bukan sembarang wong wadon. Dia adalah seorang ibu rumah tangga yang ditinggal wafat oleh suaminya, memutuskan untuk tidak nikah lagi, khusus cari nafkah, ngempani anak-anak yatimnya. Dia berhak masuk surga dengan cara nyeruntul. Mantap apa mantap? Keren apa keren? Tapi kan randa. Bulurah, saya mau tanya Bulurah. Mereka tengkerakahan, tengkerakahan randa nonton buat nyoka pengurai rasa melu kecampur melu bayari orang tapi melu urunan ya Allah kita tinggal judulnya kayak urunan gak serilat namun yang moga-moga sing berkah mereka kata randa Bu Lurah oh segede berarti Bu Lurah kayak wis ngapal randa-randa kayak nanti apel nemen jebulin akrakahan langkah randa. Berarti setiap nelayane bapak-bapak para tekong dan ABK mangkat maring tengah segara ora lali ndonga tawasul mulane pada dijaga selamat kabeh tepuk tangan maning dong. Mantap. Soale kula ngaji teng daerah pantura khususnya Brebes nganti Pemalang Tegal singgon daerah nelayan rata-rata mangkana akeh randa, Pak. Soalnya gue akeh wong bapak-bapak mangkat maring laut ning ora bali-bali. Buat mbojo karo putri duyung apa kepriwe gue? Jebule ora kondur-kondur karena memang rekasane wong lanang golek maisyah, golek pekerjaan. Mulane dadi wong wadon kudu bener-bener sing dadi salihah kejaga amanah. Mun deleng jan wong lanang kene ireng-ireng melas banget ora sine, Pak. Putih lambine
Ora bapak-bapak ya Allah. Aki siapa kini? Pak Darutin ganteng dewek ya Allah. Lihat ini nganti sekeong-keong ya. Aki Darutin. Niki panitia bapak-bapak juga jamaah Masjid Nurul Huda mriki. Alhamdulillah. Niki matur nuwun sanget DKM Nurul Huda sampun membagikan lokasi halamannya kangge pengawasan. Insyaallah masjidé tambah makmur. Amin Allahumma. Shalu ala Nabi Muhammad. Ternyata randa nek ditinggal sedo iku arane randa terhormat. Tapi kalau randa cerai, bulura, randa pegatan, gone manjing swarga ya ngantri kaya sing liyane ora bisa nyeruntul. Kenapa ora bisa nyeruntul? Karena kalau randa perceraian, randa pegatan, berarti kan ada mantan suami, ada mantan istri. Nek wis duwe anak, bapak kandung wajib ngasih nafkah sama anak-anak kandungnya. Tapi nek anak randa ditinggal sedo, kok nikah maning, maka tetep randa sing ditinggal sedo nikah malih, ngesuk nang akhirat gone manjing swarga ora bisa nyeruntul. Kenapa kudu ngantri kaya sing liyane? Soale nek randa ditinggal sedo kok nikah maning, berarti pertanggungjawabane istri melu karo bojo anyar, bojo sing saiki suami baru, mulane ora bisa nyeruntul. Ibune sing kipas-kipasan batin ya Allah. Manjing swarga kok nyeruntul ya. Sing liyane ngantri ke randa nyeruntul dhewekan ya Allah. Moga-moga bojone yang cepat mati. Ya aja, hari ini golek gawean gue angel, golek nafako gue susah, lapangan pekerjaan sempit, pegawean ya mulai langka. Mulane hari ini jenengan dongakna bojone lanang, suamine jenengan diparingi sehat panjang umur, rejekine sing barokah, sing ayem tentrem keluargane. Amin Allahumma. Karena Sayyidah Khadijah niku randa, nanging disebut randa terhormat karena ternyata Sayyidah Khadijah niki janda saking keluarga terpandang. Dan ternyata randa berdikari, sugih pinter golek duit seorang pedagang. Kabeh-kabeh kepingin rabi karo Sayyidah Khadijah. Jangankan duda, bujang-bujang, joko-joko ngantri kepingin rabi karo Sayyidah Khadijah. Sampai sing akhirnya Sayyidah Khadijah tidak kemudian tinggi hati, malah justru meninggikan value-nya, meninggikan prestasinya dengan cara mengkhatamkan 3 kitab sekaligus, Zabur, Taurat, Injil, apalah nanti apa nanti khotam bolak-balik. Dan ternyata Sayyidah Khadijah sing antri kepingin rabi tambah kagah. Akhirnya Sayyidah Khadijah tirakat doa karo Gusti Allah. Salah satu doa uniknya Sayyidah Khadijah, Allahumma zawijni, ya Allah nikahkanlah saya bin nabiyikal karim, dengan seorang nabi yang mulia. Gak pere-pere, kriterianya dur banget Sayyidah Khadijah senajan randa. Nek pancen Allah menakdirkan Sayyidah Khadijah ke nikah malih, dongane nikahkanlah saya bin nabiyikal karim, dengan nabi yang mulia. Ora gelem bojo karo wong lanang prakahan. Ora karena ireng-ireng ora. Anu beda negara, aduh nemen. Dalam taune sejenian jenengan durung ana. Mumpuni durung lahir. Tapi walaupun wis ana, Sayyidah Khadijah enggak sembarangan gone gawe kriteria. Kepingine nikah bin nabi kal karim, dengan seorang nabi. Dia anak buntute gue nembele-bele gue. Bin nabi kal karim, dengan seorang nabi yang mulia. Kepinginnya gue nikah karo nabi besing mulia, orang pur nabi-nabi tok. Nabi sing mulia, sehingga karena tirakatnya Sayyidah Khadijah, wong wadon sing berdikari bisa jaga marwah kehormatannya, Allah menakdirkan Sayyidah Khadijah kepanggih karo Kanjeng Nabi. Dan Sayyidah Khadijah wis ana rasa jatuh cinta karo Kanjeng Nabi, langsung Sayyidah Khadijah ngelamar Kanjeng Nabi. Ini jangan salah paham. Ketika ana wong wadon nglamar wong lanang, Sayyidah Khadijah nglamar Kanjeng Nabi, ora langsung ketemu ucap aku padamu. Ora. Sayyidah Khadijah nganggo politik,
politiknya dengan cara ngutus keluarganya. Kang tindak tenggene dalamnya Kanjeng Nabi dan keluarganya Kanjeng Nabi menyetujui dan akhirnya Kanjeng Nabi menyiapkan harta yang fantastis untuk mahar kepada Sayyidah Khadijah. Padahal wektal niku Kanjeng Nabi usianya masih terbilang muda, 25 tahun. Selama tahun tapi ternyata Kanjeng Nabi untuk melamar Sayyidah Khadijah menyiapkan mahar yang fantastis. Niki lakai napa? Arane mahar. Halo. Halo. Arane mahar sing paling apik iku ya digolek dari calon pengantin laki-laki dari keringat hasil kerjanya sendiri. Wis apik-apike mahar. Tapi arane syarat mahar boleh dari biaya sekang wong tua, dimodali sedulur, dimodali kakang, itu sah mahare. Kenapa kok begitu syariatnya? Karena ternyata biyen ketika Nabi Adam alaihi salam digepak dari suarga, dikeluarkan dari suarga oleh Gusti Allah, Siti Hawa dan Nabi Adam teng bumi niki pisah. Akhirnya Nabi Adam pulang tahun melaksanakan taubat, nembelah setelah puluhan tahun taubatnya Nabi Adam diterima, dipertemukan malih oleh Gusti Allah dengan Siti Hawa. Tenggene satu perbukitan yang hari ini kita kenal dengan Jabal Rohmah. Jempling barang ketemu Nabi Adam ngucap, ketemu waduh niki meneh ya. Tapi aku gara-gara nih dikeluarkan sekang surga ki gara-gara wong wadon niki ki. Ki carane pime modalitan Gusti Allah lewat malaikat Jibril tapi maharnya berbentuk selawat. Yang hari ini kita kenal dengan sholawat Jibril. Asline niku sane sholawat Jibril sajane. Sholawat mahar yang dibawa oleh malaikat Jibril modal saking Gusti Allah supaya Nabi Adam melamar Siti Hawa. Namanya sholawat mahar. Jenengan paham? Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu. Sing durung duwe jodho maca sholawat mahar, insya Allah jodhone dadi lancar. Sing wis nikah durung diparingi keturunan, kata-kata maca sholawat mahar, insya Allah kanthi istiqomah diparingi keturunan. Sing dadi pengantin lawas, pengantin bodol, bodolan pengantin. Dan rezekine tambah lancar, keluargane adem ayem tentrem. Karo nyambel ya maca sholawat mahar. Karo nguci baju ya karo maca sholawat mahar. Karo bersih gesek maca sholawat mahar. Niki saestu sholawat mahar niki jan gampang akan gone golek jodoh terutama sing bagi mbak-mbak mas-mas yang turun gak pengen jodoh. Soalnya ngapunten urip nang Indonesia gue kudu kuat mental tahan banting. Apa mana nang Indonesia gue kan terkenal lambe ini lambe tropis. Lambe tropis gue lambe anggar meru apa gue mesti nyengis gue ngomong. Ngerti-ngerti anak kita gak nih perawan pulang tuh durung rabi. Lima dirasani nyonggeng salami wululikur tahun nembe payu laki bu hampir nyong dadi perawan mepet kobe kobe nampong aja yang takon rabine kapan, rabine kapan nyong buatin pang kundangan pira aja nih rabi ikur aku du cepet tapi ketepatan sakang Gusti Allah rasa pacar-pacaran tak kue ngerti. Nek pancen wis kuli santri sing lanang paham agama blas-blas sat-sat bae. Temenanan ke ning sarate ya kue wong lanang sing paham agama kudu digolek minimal ngerti pendidikan agama iman sing kuat. Kinyung ya pada umur 18 taun ke mantune kiai iki. Ora sombong informasi. Sampai bahas yang sensitif. Hari ini memang urip nang Indonesia kudu kuat mental.
anak wong wis nikah sih dirasani nang tanggane. Alah. Jarene kuliah tekan sarjana. Bareng bocah warna moro mule santri mung kedadar dodor sarungan tok. Dirasani. Bareng wis urip bahagia tanggane julit maning. Alah. Ulang tahun bocah ora mateng-mateng. Tetara ge sing lanang ora urip. Bareng ikhtiar doa, ikhtiar medis, ikhtiar usaha dengan cara tabarukan karo kiai ngalap barokan jaluk dongan jaluk banyu bareng wis diparingi anak bayi yang lahir tanggane tilik puputan bayi bayi yang lahir berdirasani ih lambene ora mirip bapane anak wong lanang kene wong lanang anak wong wadon kene kaya gue akeh mangkat wonge mangkat. Angkat kerudungnya warna apa? Abu-abu sampai melanggaran nyong bisa-bisa nih sing ceramah malah gue tumbal lang sampe sing abu-abu kerudungnya nyong ngerap kerudungnya bulurah ke ngarang maning melanggaran ilurah yang bareng kerudungnya bulurah ya gue ngantin sebelah korupnya seru ala Nabi Muhammad. Pancen paling susah kowe hidup bermasyarakat jaga lesan. Nggih mboten? Jaga lesan kita rone iman. Jenabi ngendikaken dijelaskan di kitab Al-Adab halaman 78 karya Imam Al-Bukhari, "Mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyaqul khairan aw liyasmut." Sing iman karo Gusti Allah, iman karo dina akhir, hendaklah ngomong sing apik. Durung bisa ngomong sing apik lebih becik men menang cara kene apa menang mendel cara Cilacap gorku silent please Cilacap hidup di masyarakat jaga lisan jaga kelakuan tarwane iman soale bila pedang mengenai tubuh masih ada harapan untuk sembuh. Tapi bila lisan melukai hati, kemana obat ndak dicari? Mula nenek durung bisa ngomong sing apik, lebih becik menang. Menang kue lebih apik ketimbang ngomong sing blesa. Halo? Dan ngaji nanti jam 2 sore, ini jam 2 sore. Nanti jam 1 subuh, temenan. Nanti jam 1 subuh, kerakahan orang mau geragas ke kemaruk barang mungkin ini. Oh, kemaruk ya jare wis mbayar ya kemaruk iku ya Allah. Oh, pengantinannya? Siapa sih pengantinannya? Siapa? Inya wis patang bulan kuwi kok nanyar bae. Dalam ya orang patus patang bulan punjul kon pengantin anyar bae. Ya sadar diri pantesan ya alhamdulillah diparingi wetangi peningan kabeh radiator. Alhamdulillah ya nanggur-angguran napel jeruk bareng. Ini ceramah kok ngermunya yang bulurah ya Allah. Menana kelapa nih barang alhamdulillah. Oke uduk kelapa ge malah cengkir ge. Kenapa kok mumpuni diparingi cengkir jerit ben kenceng goni jungkir. Pinteran bagi panitia matur nuwun. Terima kasih bulurah usara dicok orasa di anu angel pancenan mandan angel ge bulurah. Anu kone panitia ora kena dino mancengnya. Kelakuannya kaki dori. Bisa aku yang angel dibuka kayak gue. Semera usah rasa disuruh puter usah. Demangkel nyong. Serah dicoplok rusak. Budur emen lagi gue pemen. Dada kulit linggis aku kan angel. Aturnuhun. Oh, kayak orang cengkir di kelapa temenan. Pantesan dibuat mandan angel. Halo, terbulat gimana? Aturnuhun, budur acekat. Nambe anake bulura malang ladeni mumpuni bareng matur nuwun bulura ya Allah. Esuk nyalon dadi mani ya bulura ya. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Tekan apa miki dadi kelalen tekan apa miki ya? Ora. Oh iya. Zaman hari ini kudu tahan mental, kudu kuat iman. Soalnya apa zamannya zaman akhir.
Dados nek jenengan sing hari ini lagi ikhtiaran sewu wis rumah tangganan tapi durung duwe anak, wis percaya bae karo rahmate Gusti. Dene Nabi Ibrahim alaihi salam nikah usianya 36 tahun, istrinya yang pertama namanya Siti Saroh. Dan ternyata Siti Saroh saged hamil ketika Nabi Ibrahim usianya 100 tahun. Bayangkan. Nunggune kaya ngapa suwene? Suwidak tahun lebih kowe. Saking percayane karo rahmate Gusti. Bareng Siti Saroh sabar, ternyata putane lahir pun adalah titisane Gusti Allah ngene iku dadi nabi. Ternyata wong anggere sabar membuahkan hasil. Jenenge urip ya ana ujiane. Arane wit semakin tinggi pohonnya, semakin rindang daunnya, semakin banyak buahnya, maka semakin kencang angin meniup. Resiko dadi wit. Wite dhuwur rindang daunnya kerso kudu gelem ketiup angin. Tapi nek dadi wit ora kerso ketiup angin, ora usah dadi wit. Dadi suket bae. Tapi resiko nek dadi suket malah lebih berat, harus gelem didak-idak nang menungsa. Ya si mandan mending didak menungsa nangger didak pedus. Nangger didak tok nek ora diuyui. Apa? Apa ora lebih asor nggone dadi suket? Jenenge menungsa niku anak ujiane, jangan sampai kita masyarakat apa mending wong NU niki. Kok seneng banget nggih. Mu berarti ki nganti kendel buka tulisan pengurus ranting nang Dotul Ulama, wong NU aja nganti cilik ate, jangan nganti putus asa. Soale wingi nembe viral tengene Belanda. Ada mantan perdana menteri namanya Dries van Agete, usianya 93 tahun. Bojone umure 90 tahun. Kuwi wong loro lanang wadon bebojonan umure dawa kabeh tapi penyakitan gak sembuh-sembuh. Dia frustasi hingga melakukan eutanasia. Napa niku eutanasia? Suntik mati tapi legal pakai undang-undang sah negara Belanda. Ternyata di dunia ada 10 negara maju yang membolehkan suntik mati secara legal pakai undang-undang. Di antaranya Belanda, Swiss, Texas, Selandia Baru. Selandia Baru iku bu, saking prakahan kene lurus ngidul basing dalane mandang bosok kaya sedidik. Tekan jalan raya terus lurus mulon ana pom bensin. Nah, iki sebenarnya pom bensin kuwi Selandia Baru kono. Yang ngandel bae sampean karo nyong. Dan ternyata negara Belanda ini membolehkan suntik mati legal, Pak. Jarene pertama menghormati hak asasi manusia. Yang kedua, ngakune malah justru men orang repoti tenaga medis dan orang repoti anak keturunan. Yang ketiga, ngakune negara Belanda membolehkan eutanasia suntik mati legal, jare mati bermartabat. Kalau itu alasannya negara Belanda, berarti kalah karo wong kraka. Kenapa kalah karo wong kraka? Karena krakahan ingatase dadi nelayan, mung dadi petani garam, mung dadi petani nasi teri, mung dadi petani bawang, anake akeh nganti pitu bisa dadi wong kabeh langka sing dadi cempet. Lah, kuwi anak kuwi mangan apa ora kowe? Mangan, sekolah apa ora kowe? Sekolah, nganggo duit apa ora kowe? Nganggo duit. Lah berarti nganti bisa urip, nganti sekolah dibiayani ngaji, kuwi modalnya duit kabeh. Dene wong krakahan bisa kerja nyambut gawe dilakoni nang tengah-tengah segara nang tengah laut, kampal kampul golek cumi, golek rajungan, golek apa meneh kene. Golek terima sih. Anake nggo dibiayani pada ngaji, kan saking percayane karo rahmate Gusti Allah. Nggih mboten. Lah kok malah ana wong nembe diparingi sakit kepingin bunuh diri, ora percaya dinangi sok temen. Soale anggar ana wong nganti frustasi sampai naudzubillah min dzalik bunuh diri, baik legal ataupun ilegal, namanya aisyu rahmatillah. Saya ulang. Wong kok nganti bunuh diri, namanya aisyu rahmatillah, mutus rahmate Gusti. Dening anak kewan arane tengu. Jenengan ngertos tengu napa mboten?
Mertos. Tengu iku sedulure kami tetep adine kemerki ponakane mrutu. Dewe ngerti ha ha ha. Wis nasap-nasap petengu tak kapal nak kabeh kowe. Lan Cilacap ngerti tengu tekan kerakahan ya pirsa tengu. Berarti kan tengune akeh. Nek tengune akeh berarti ana tengu lanang ana tengu wadon. Nek ana tengu lanang ana tengu wadon berarti tengune manat. Nek tengune manat berarti tengune meteng. Nek tengune meteng ana tengu lanang tengu wadon. Mungkin ana tengu gelem selingkuh. Kita kan gak tahu dunia pertemuan. Wong pating selembet nang kelek. Lah pating selembet nang kelek kok napas ambekan. Ambekan berarti tandane urip. Urip tandane mangan. Mangan berarti duwe rejeki. Ya Allah. Nganti teng urip nang kelek kok dicatat rejeki. Saking adile Gusti. Masa nembe diparing ujian sakit kepengin bunuh diri berarti kalah karo teng. Kalah karo teng. Kalah karo tengmu. Kulane justru kita wong NU yang berhak mendapatkan sebutan mati bermartabat. Kena darah panturan yang yakin nggih. Ditinggal sedok nang keluarga. Bengine biasane anak acara kenduri. Tahu kenduri enggak? Selamatan kepungan. Nek nang Cilacap kok isuk ditinggal sedok, wong tuane keluargane ana sing mati. Maka ternyata dalune kuwi nganakna acara kenduri disebut sahur tanah utawi nyaur tanah. Kene anak kaya gue. Anak, pada baik. Arane apa? Bu nyarutang tanah, buka tanah. Nyaur tanah, buka tanah. Oh. Nama kalimat adat anyar maning ya. Nyaur tanah, buka tanah. Nek nang Pekalongan, buka tanah, tutup tanah. Nang Pemalang, sami, buka tanah, tutup tanah. Oh sami mawon. Soalnya beda daerah, beda penyebutan. Tapi tujuannya sami. Cilacap nyebute nyaur tanah. Nang Temanggung nggon mertuane nyong ngarani ngesur tanah. Dadi pada baik sing gawe iku nasi tumpeng karo ayam bekakak. Nek nang Cilacap ora ayam bekakak tapi ayam ingkung. Mriki ayam bekakak. Nek nang Cilacap ayam ingkung iku ayam sing sikile ditekuk. Mungkin ayam bekakak sikile ditekuk apa selonjor? Oh selonjor, berarti ku ayamnya sikile sebutan. Soale nek nanggonku arane nyaur tanah, ya gue nyaur tanah, buka tanah, kok nganggo ayam ingkung sikile ditekuk, iku simbol menungsa urip nang alam donya wajib sujud karo Gusti Allah. Nanti kabeh makhluk wajib sujud karo Gusti Allah. Mulane ayame sikile ditekuk arane ayam ingkung. Kene ayam bekakak. Sikile slonjor. Berarti iki kejuk kemeng ge sikile. Yen rematik. Ora masalah, wong niate sedekah. Niate iku sedekah. Soale maaf ngapurane, hari ini pun acara nyaur tanah buka tanah niku diganti karo mentahan. Anak tumpenge diganti beras mentah. Anak kecap, gula jawa, lengah jawa, sami karo mriki. Gula pasir, anak dok mentah. Malah ayam bekakake saiki diganti karo supermi ayam bawang. Sami, apa hukumnya sah-sah saja? Iku ra nyalahi syariat. Wong niku niate sedekah. Kana ngendikane Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, sapa wonge ngontenaken sedekah nang bengi pertama, maka sing teng alam kubur entuk kenikmatan nganti dina ketelu. Kita ngontenaken sedekah atas nama sing wisedo, acara nelung dina, sing teng alam kubur entuk kenikmatan nganti dina kepitu.
kita ngontenaken acara sodakan mitung dina sing teng alam kubur entuk kenikmatan nganti dina kepatang puluh. Memang apun teng lanjutane nang kitab arane Durotu Nasihin, acara matang puluh nyatus mendak dingin, mendak satu, mendak dua, nyewu sampai acara haul tiap tahun. Maaf, bukan acara wong Hindu, tentu acara wong Buddha. Tapi niku adalah birrul walidaini, bagusi wong tua. Bayangkan, wonge wis ora nana, tapi manfaate esi dirasakna karo sing esi urip. Tekulang maning, wonge wis langka, tapi sodakoe esi dirasakna karo sing tesi urip. Kan iku sing disebut mati bermartabat. Wonge langka, tapi anane mamaknya bisa jadi manfaat kanggo sing tesi urip. Iku sing diarani mati bermartabat. Tepuk tangan dingin dong buat wong NU. Wis gede tuan dapat diperintahkan keprok barengan gitu. Berarti dadi wong Islam bangga napa bangga? Keren apa keren? Keren soalnya napa wonge wis ora nana tapi kemanfaatannya isi dinikmati karo sing tesi urip niki disebut kita adalah orang-orang yang bermartabat. Shalawat ala Nabi Muhammad. Dina malam Jumat ahli kubur tilik omah nyuwun diparingi wacan Quran sakalimah, ora diparingi ngusak dodom brebes mili mule nyang kuburan kudung tangan tetangisan. Yo nyambut gawe, nyambut gawe. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Selawe tahun jung Nabi optimis saged bangun balai wisma senajan usianya terpaut jauh.
Setelah Kanjeng Nabi melamar mengkhitbah Sayyidah Khadijah, ternyata diperlancar oleh Gusti Allah setelah berumah tangga Sayyidah Khadijah dari istri yang takdimnya luar biasa, sampai seluruh hartanya Sayyidah Khadijah didedikasikan untuk Kanjeng Nabi. Saya ulang, didedikasikan, bukan dimiskinkan oleh Kanjeng Nabi. Jadi karena Sayyidah Khadijah paham nafkah niku ya suami yang cari ma'isyah, jadi hartanya Sayyidah Khadijah pasrah ke Gusti Allah. Sampai teng kitab Al-Bushra fil Manaqib diriwayatkan Sayyidah Khadijah badhe sedo, tersisa harta tinggal baju setunggal-tunggal til. Tekulan, baju tersisa setunggal-tunggal til. Setunggal-tunggal nyong direwangi. Sayyidah Khadijah hartanya tersisa tinggal baju setunggal-tunggal. Aja gugupan tekan isor durung taltil. Bayangkan tadinya hartanya 2/3 kota Mekah, Pak. Tapi baju mawon tinggal baju setunggal-tunggal til, iku mawon sing diagem, sing dienggo. Mawon diriwayataken bajunya Sayyidah Khadijah badhe seda niku terdapat 83 tambalan bolongan. Saya ulang, 83 tambalan bolongan. Sampai ternyata bolongan sing paling ageng niku nggone nambal nganggo kulit kayu. Saking ora duwene harta, Bu. Jajal bayangna. Nah, wong wadon uripe kaya kuwe, anake wong sugih melu wong lanang melarat. Ternyata sampai bandane entek, mestine wong tuane ora trima, mending kon cerai pegatan kok jaman siki. Tapi Sayyidah Khadijah bener-bener takdim. Pulang darek suami bukan karena masalah harta, tapi nyong kepingin mungut nganti tekan suarga. Niku Sayyidah Khadijah sampai badai sedo 83 tambalan baju. Niku saksi bagaimana berjuangnya Sayyidah Khadijah dukung suaminya untuk syiar Islam. Badai sedo bengkone jaluk ngapura, alus nemen Arab sedo jaluk ngapura dingin. Ya Rasulullah, dalam anggen dados tiang estri mesti akeh lupute. Masak kirang pas, damel unjukan kirang cocok, sering perangat perengut japrat japrut umume wong wadon. Saestu dalem nyuwun pangapunten ingkang kathah. Sayyidah Khadijah bandane bibi sentek go sangusi artisa arep sedo njaluk ngapura alus. Kita nembe dadi wong wadon saking kere cocok. Dadi wong wadon ayu nduwe penghasilan dhewe karo sinan nyentak-nyentak. Mangan. Mangan. Sayyidah Khadijah arep setu penjaluk ngapura alus nemen. Sampai-sampai waktu niku arep njaluk dadi anak penjalukan, Sayyidah Khadijah arep setu ada dua penyuwunan. Tapi orang langsung disampaikna jarene lesane niku ora kuat ngucap sesuatu arep setu nang arepe suami ora kuat. Akhirnya titip pesan kalau putri sama talayangnya gendeku Sayyidah Fatimah. Nok, dalem Bu, ibaratkan ngomong nggih Bu, sepisan tulung mengko sampai nakaro bapak. Dina iki kok ibu kerasane arep kapundhut nang ngarsane Gusti Allah. Ampun ngendikan naten Bu, ibu niki cuma masuk angin. Mengko teker iki tuli mantun sembuh mari. Ora nok, ki ibu komandan kerasa arep kapundhut dina iki. Tulung ya nok, sampai nakaro bapak sepisan. Nek esok ibu wis dadi jenazah, tulung jasade ibu dibungkus nganggo sorbane bapak. Kok mari sorbane bapak? Iya nok, ibu kuatir ngesuk nang akhirat ibu kesasar manjing neraka. Usahidah Khadijah titelnya mawon umul mukminin, ibunya orang-orang yang beriman. Arab sedo jaluk dibungkus sorbane suaminya yang diriku Kanjeng Nabi, kuatir kesasar manjing neraka. Kita ini Muharram nembe bisa nyantuni bocah yatim gede-gedene 1000 lho nggone ngelus rambute bocah yatim nganti bundras. Pengen ngelus karo batin swarga dening swarga. Swarga.
Optimis boleh, tapi pede kelewatan jangan. Sayyidah Khadijah mawon arep sedo nganti kepikiran kuatir manjing neraka. Istrine Kanjeng Nabi nganti sing mikir kuatir mlebu neraka. Yang kedua Sayyidah Khadijah ngucapno sing kepindho sampe nang karo bapak. Ibu mau arep ngucap ora kepenak, Mamah. Ngesuk nek ibu wis langka nang alam dunya, bapak ku arep tindak dakwah nyebrang laut wis ora ana prau. Nyebrang kali wis ora ana jembatan. Golek kayu wis ora ana kayu nang alam dunya iki. Tulung dudahen kuburane ibu, punduten tulang bolulange ibu, gawe dari tulang bolulange ibu nggo gawe prau, gawe jembatan kanggo mawat nyebrang bapak musyiar Islam. Sayyidah Khadijah nanti harus sedo mawon. Isi kepikiran kepingin berjuang terus karo Kanjeng Nabi. Dan akhirnya panyuwunane Sayyidah Khadijah dipireng langsung oleh Gusti Allah. Akhirnya Gusti Allah mutus malaikat Jibril ken mundut kain kafan dari sorga. Diriwayatakan itu ada kain kafan khusus dari sorga 5 untuk 5 orang terkhusus, salah satunya Sayyidah Khadijah. Yang akhirnya saking malaikat Jibril kain kafan saking sorga disampaikan kalau karo Kanjeng Nabi. Dan ternyata bareng sedone Sayyidah Khadijah dibungkus ngangge kain kafan swarga sebagai bentuk seorang perempuan yang rewangi suaminya untuk syiar dakwah Islam dengan begitu luar biasa. Niki nembe cerita istrinya, durung ceritakan jenabi ini bu. Kita ceritakan jenabi berulang kali, maka berulang kali pula kita jatuh cinta karo Kanjeng Nabi. Sebab ternyata Kanjeng Nabi adalah piantum ingkang pinunjul titelnya maksum bersih dari dosa. Ini tidak kemudian jenengan ngangen-ngangen Kanjeng Nabi kok kayak nun sewu bentuknya kayak Krishna nih sing teng kartun. Warnanya biru mencolok, saged langsung mateni monster karo jin-jin dan lain sebagainya. Nah nek kados niku ya ketara banget. Lah Kanjeng Nabi niku senajan maksum bersih dari dosa, tapi Kanjeng Nabi punya sifat basyariah. Napa niku basyariah? Blegere niku jasadnya jasad manusia. Yang ketika ngeleh kepingin dahar, ketika kepanasan kepingin kipas-kipas, ketika kehujanan kepingin payungan, bahkan ketika sedih tetap ngerebelakan eluh. Nikulah Kanjeng Nabi panutan kita yang dados pemimpin umat manusia salam jagat raya, pemimpin di atas para pemimpin, bahkan modalnya cuman sejuta setia, jujur dan nyata. Jeneng Nabi dadi pemimpin umat manungsa sang alam jagat raya sejuta setia jujur dan nyata. Beda nyalon lurah krakahan modale semilyar, sebab sing milih jaluk dibayar. Sewu ya Bu Lurah. Yen lurahe wadon, aku arep guyonan ra kepenak. Selangger wadon iku mandan sensitif, gampang perasaan. Soalnya pada-pada wadone. Niki wadon temenan, kene wadon temenan. Kula belajar memang ternyata perempuan itu lebih sensitif, Bu. Nah, mula nek wonten pejabat-pejabat perempuan niku kula ora wani ngritik-ngritik apa-apa. Soalnya mbok dikritik balik malah repot. Anu, sekarang jam berapa sekarang? Tak kontrok nyong. Jam sana. Ya jam sana. Ki ngapurane matane nyora picek ya. Ditakoni bener-bener kowe yang ngapusi banyong wong munggah jam sana kurang seprapat. Lagi iki jam jam 10.12 menit lanjut ora ki? Lanjut ki. Diterusno maning. Subhanallah. Ki nganti jam 1 nang kene. Ya jam si jinang kene nyong Bali sampai nang kene. Salu ala Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi pemimpin umat manungsa sak ngalam jagat raya, yang ternyata Kanjeng Nabi sendiri punya sifat basyariah, blegere jasate jasad manungsa. Mulane kenapa diperingati wiyosan dalem lahire Kanjeng Nabi niki? Karena kula pandang sedoyo gone mengeti ora namung nang bulan Rabiul Awal. Wong kita maca sholawat betanda cinta karo Kanjeng Nabi.
hajatan marhabanan, sunatan marhabanan, nikahan marhabanan, kabeh saniki acara pada marhabanan, karena menurut kita wong Islam tiap dina adalah dina lahire Kanjeng, lahire Kanjeng Nabi. Mulane kula panjenengan yang gone pada mulut dan dina iki ora mung sekedar euforianya, tapi kepingin diakui dadi umat Kanjeng Nabi yo kudu nderek karo aturane Kanjeng Nabi. Jenabi ngendikaaken kullu ummati yadkhulunal jannah, kabeh umatku bakal manjing anak ing swarga. Kene tengah orang amin terlambat. Ulang. Jawabane ya. Ulang. Kullu ummati yadkhulunal jannah, kabeh umatku bakal manjing anak ing swarga lohuma. Sebelah kiri tekan layar. Assalamualaikum. Halo. Kepingin masuk surga? Kepingin aja apa kepingin nemen? Kepingin nemen pada kerenyong. Sebelah kanan tekan pertengahan kanan. Assalamualaikum. Kepingin manjing surga? Normal kabeh. Sebelah tekan kene, tengah. Assalamualaikum. Bu, pengin manjing surga? Pengin. Bapane. Kepingin manjing surga? Kepingin. Pak Pemuda Pancasila kepingin? Pengin apa? Mumpuni. Jare kepingin mumpuni ya Allah. Jebule diam-diam nake, neketmu lagi ngincer mumpuni. Ya Allah, Pak Pemuda Pancasila golek bocor cukup siji. Dirumati insya Allah awet orang tekutek. Kalau rumput tetangga hijau, rumput sendiri harus dirawat, cocok. Istri tetangga cantik, istri sendiri dong dimodalin. Betul. Laras. Nah, menari Pak Pemuda Pancasila nek esi Joko, esi kan harus dirapi-rapi ya Pak. Pun rapi, putrane pun pinter. Tiga subhanallah, rencana panpira. Rolas ya Allah. Ayah pemain nanti selusin ke rolas. Alhamdulillah luar biasa. Golet bojo cukup siji baik di rumah dirawat, insyaallah awet orang tek-tek. Salam gerwolana jaman seniki ditakoni kepimen golet bojo ya, sing kepimen kriteriane, sing ayu, sing putih, sing mulus, sing menengan. Yang mana? Bojo karo bihun. Putih, mulus, menengan. Siji maning magicom. Pinter masak maning. Dan jolet bojo jaman siki ya sesuai dengan kriteria. Wong lanangi sing kepimen dingin, nangger wong lanane ahli ibadah, insyaallah yang dibojo sing salihah. Amin Allahumma. Sing penting ya iku mau kepingin manjing swarga derek melu karo Kanjeng Nabi. Soale Kanjeng Nabi teh sing ngendikaaken, "Kullu ummati yadkhulunal jannah, kabeh umatku bakal manjing swarga ilaman aba, kecuali sing emoh." Emoh cara kene apa? Pada baik. Emoh. Emang ana wong emoh manjing swarga? Ih, akeh. Wong emoh manjing swarga kon salat emoh. Kon maca Quran emoh. Kon salat jamaah emoh. Kon rukun karo tanggane emoh. Kon golek nafkah emoh. Kuwi arane emoh manjing swarga. Salat Jumat arang-arang. Iyalah. Oh, jamuah sepisan. Seminggu sepisan bu. Kepingin manjing sorga yang derek karo Kanjeng Nabi, manut miturut karo Kanjeng Nabi. Hari ini akeh wong ngaku umate Kanjeng Nabi, nyatane umate setan gepeng alias HP.
HP ning jenengan story WhatsApp ora kebek gambare mumpuni. Mesti wis gawe story lagi ngaji sama mumpuni nih, guys. Zaman saiki bayi lahir benyekele HP. Mangan batire HP. Turu kancane HP. Tangi turu sing digoleki HP. Nangis setitik sing ngeneng-ngenengi HP. Pimin bocah sama si kera nyekele HP. Wong ibu-ibu ini pada pintar update status. HP-HP digawe status. Ngerasani tanggane digawe status. Anak masalah karo mertua digawe status. Orang uli arisan gawe status. Lagi mules be digawe status. Panggilan alam lagi mules nih, guys. Zaman saya itu, ya Allah, Bu. Mulane wong tua hari ini kepingin dua anak soleh-soleha, ya wong tuane melu Kanjeng Nabi dingin. Soleh ngapunten ingkang kathah. Nek wong tuane jaman saiki ora kenceng, anake padha ucul. Deleng berita hari ini gegirisi nemen, Bu. Pola tingkah anak kita sing nyekel HP nek ora diawasi karo wong tua, ya Allah, bablasan bocah jaman saiki. Na'udzubillahi min. Mulane maaf-maaf niki kabar yang terbaru. Sing tenggene Palembang, bocah gadis umur 13 tahun yang menolak cinta teman laki-lakinya umur 12 tahun. Gara-gara bocah 12 tahun lanang kira terima cintane ditolak, bocah wadon 13 tahun iki mau diajak maring kuburan Cina. Ternyata anak bocah lanang papat, dan bocah lanang papat ini kisaran umur 12 nganti 15 tahun, ruda paksa iku bocah wadon 13 tahun, kemudian dibunuh, jasadnya digeletak nanggone kuburan Cina. Sampai detik hari ini, orang tuanya mencari perlindungan hukum karena bocah 12 tahun pelakunya tidak bisa dipenjarakan karena terpentok usia di bawah umur. Mungkin hari ini mumpung anak Pak DPR, ini pejabat Indonesia kudu merevisi arane undang-undang. 12 tahun kan memang jagraki badannya badan bocah, tapi kalau otak kriminal. Mawon sampai-sampai nih, Pak. Di pelaku nih, pas lagi jasadnya ditemukan nang kuburan Cina, di pelaku nih melu nonton karo guyang-guyu. Berarti setan mau merubah geleng-geleng. Kulo-kulo krungu kabar niki ngesuk rong ibu selawe, setan ki pan pensiun gak sih? Ya ora pensiun gak sih pimen, Pak. Siki menungsane lebih biadab ketimbang setan. Pingin nang Magelang durung suwe. Ada anak, maaf ya, saya cerita bukan untuk ditiru, tapi untuk iktibar pelajaran. Bocah mateni membunuh ayah, ibu, dan kakak perempuannya dengan cara diracun. Ketika tim forensik, psikis, kemudian polisi takon, apa yang melatar belakangi membunuh orang tuanya dengan tega? Alasannya jerih karena dibanding-bandingkan masalah prestasi. Dan selama membunuh dan meracun orang tuanya, ngakune kena bisik rayune setan. Ngakune kena bujuk rayune setan. Padahal nyuruh peramat cariwayat hadis, anak-anak setan tega membunuh ibu setan langka. Berarti kan saniki menungsane lebih biadab ketimbang setan. Sampai wingi pas lagi gempa bumi, lagi megatras niki modele teng pantai selatan, Bu. Gempa bumi yang bersumber tenggone pantai selatan. Niku hampir tiap dinten nonton gempa bumi. Pas gempa ne mandan gede, nang desa doplak ana wong nanggap ebek. Tau ebek enggak? Jaran kepang, kuda lumping. Jaran kene apa kuda lumping? Jaran lumping. Sing iku lho anu kerasukan setan. Numpak jaran kepang kerasukan setan terus mangan beling, jalan-jalan di atas bara api. Cara kene jaran lumping. Lha pas lagi nanggap jaran lumping hajatan jam 4 sore kan lagi mendem. Ditabuhi musik pong beng pong bur pong beng pong bur pong. Lagi praktek jaran jam buyo dingin. Pungbeng, kumpur, pungbeng, kumpur. Anak gempa bumi orang kerasa. Timen anak keras yang kalau ditabui pungbeng, kumpur.
anak gempa bumi orang kerasa, tiba-tiba pantai selatan airnya surut. Orang air surut kok airnya surut. Akhirnya nelayan pantai selatan melaju-melaju kok bengok-bengok. Tsunami! Tsunami! Lajaran lumping sih lagi mendem kok melu melayu. Lah, jaran lumping mendem kerasukan setan. Lah kerungu tsunami kok melayu. Berarti setan wedi karo tsunami. Ya pantes bae setan ngisuk pensiun gasik. Wong saiki dina-dina setan kenang fitnah. Umangan buling karepe dhewe kerasukan setan. Setan ini kenang fitnah, mulanya setan rabetah. Siki setan ini serah degawean. Ya Allah ya Rahman. Gigi, si nemberani maling nang Padang Pariaman. Anak gadis usianya 18 tahun. Kepingin teman banget kuliah. Langkah duit ngucap, mamane nyong tak nabung ngumpul ya. Dodol gorengan, mamane si masak nyong si ngadol. Yang anak-anak, tak ridoni, bocah kopriati nemen. Nek cat-catian, wane dodol. Jam 4 sore nanti tekan maghrib. Kue biasanya pancen arane waktu dodol ke nanti maghrib. Nah, satu ketika tanggal 6 September kalau wingi nanti jam 8 bengi lah bali-bali. Mamane gota. Akhirnya jaluk tulungan karo tangga teparo goleti bareng. Sing ketemu mung dagangane gorengan. Wis tercecer berserakan karo jilbabe. Tapi wongnya durung ketemu ke bocah 18 tahun. Nanti 2 hari digoleti nang TNI Polri, nang Tim SAR, nang BPD, kemudian bareng ketemu. Jebule nang tanah pekarangan kosong, jebule nang mune niku wae mung tangan jentik, bareng diketuk jebule tangane sudah keiket, sikile ketepuk nungse jasadé sudah tanpa busana. Ternyata korban dari ruda paksa dan pelecehan seksual, dan ternyata pelakunya tetangganya sendiri. 11 dina gue pelakunya umpetan nang jero plafonnya tetangga. Bareng ketemu jebule ke pelakunya memang residivis nung sewu tindak asusila, sudah berulang kali bolak-balik masuk penjara dan ternyata sudah terkait kasus narkoba. Maaf ya, saya dari cerita ini ngapun teringat kata. Kalau ada yang masih punya asumsi bahwa pakaian itu tidak mempengaruhi, salah kaprah. Tetap pakaian seksi niku mempengaruhi ibu. Soalnya niki maaf-maaf yang ngapunten sangat. Arane wong lanang, kita kowe ngerti ya. Arane wong lanang atau maning sing ora kuat nahan iman. Jangankan weru wong wadon seksi, wong lanang weru tempolong ben nafsu. Wis ora apa-apa ki nyong tak ngomong kasar sedidik ya. Kenapa nyong ngucape gue? Lah ana bukti ge wingi. Nang Denpasar Bali, ana bujang bocah lanang esi perjaka nggagahi sapi rolas. Maring sapi bedoyan. Na'udzubillah min dzalik, summa na'udzubillah min dzalik. Nyong tidak bisa membayangkan agar sapi ini meteng babarane metune ing apa gue. Na'udzubillahi min maring sapi besyahwat yang metu ki jeneng wong lanang. Berarti anggere ana wedhus liwat be kepingin. Mung padha-padha ndek bolongan kok. Ki maaf-maaf tak kowe ngerti arane wong wadon. Jadi kalau yang punya asumsi bahwa pakaian seksi tidak mempengaruhi, salah kaprah. Jeneng wong lanang mriksani HP weruh artis nganggo klambi seksi, kowe pikiran wis ngayal kowe. Syahwate wis ngangen-ngangen. Jadi wong lanang mung tidak ada kesempatan untuk demok. Tahu demok enggak? Ngemek. Lah kok malah jaman siki wong wadon live TikTok nang media sosial rasane malah kaya di plentek-plentek kenek. Blekan buri nyrempet silit buri, blekan ngarep grebet silit ngarep. Wis kaya kowe kok nggone numpak motor metatak. Kan jadi SMS sirit yang meretek separuh.
Ibu lanang deleng deleng kayak pil langsung kan kemlecer, gue kemlecer. Karena tidak ada kesempatan, karena di depan umum, kan orang nak kesempatan memek, karena orang nak kesempatan arane memiliki. Tapi yang akhirnya kita-kita yang sudah berusaha nutup aurat nganggo jilbab jadi korban. Akhirnya ana wong wadon nganggo jilbab mlaku dhewekan nang petengan. Ana wong lanang sing sawate wis ngangen-ngangen, akhire ngucap batin, iki pada-pada wadone mesti bentuknya padha ya. Ku karena ketutupan kerudung, karena akhirnya karena kesempatan akhir mlaku dhewekan terjadilah tindak asusila. Nikilah Bapak Ibu. Terus kalau ada yang punya pikiran asumsi bahwa pakaian tidak mempengaruhi, salah kaprah. Pengaruh sangat nih warane pakaian-pakaian sing seksi sampai ngumbar aurat, apalagi video-video yang terlarang gampang diakses oleh HP zaman saat niki. Maka maaf bagi wong lanang-lanang yang tidak bisa menjaga syahwatnya, tapi ngertos teng kitab arane Durratun Nasihin 10 golongan orang yang masuk neraka tanpa hisab. Lo ulang, 10 golongan orang masuk neraka tanpa hisab. Salah satunya adalah orang yang merusak marwahnya orang lain, orang yang merusak kehormatannya orang lain, bahkan sampai merudak paksa merusak kehormatan seorang wanita. Dia masuk neraka, pelakunya manjing neraka, bablasan orang nganggo hisab-hisab, nganggo jalur prestasi gue. Tapi prestasi ini bablas maring neraka. Ma'udzubillah ini. Berarti artinya Bapak Ibu, jaga anak lanang karo jaga anak wadon ki pada angele. Jaga anak wadon ora didasari agama, mbok nganti gampang dirusak wong. Jaga anak lanang ora didasari agama, mbok nganti ngrusak anake wong. Niki jamane ngene. Mudah-mudahan jenengan dadi wong tuwa sing ditetepaken iman Islame, dikuataken iman Islame. Jadi wong tua sing teladan bisa didik putra-putri sing soleh-soleha. Amin Allahumma. Wis arep jam 11 sing salat cukup ya Bu ya. Setengah 11. Iki suwe banget gune ngaji iki. Nanjak iki nyung jam 09.30 kurang seprapat. Ya nanjak Bu. Iki nyung belajar. Tanjung iki perek-perek Losari. Nggih, kula jujur mawon ngaji teng Losari. Bingung kula nganggo bahasa apa. Mungkin teng Tanjung niki yang mirip-mirip pikir saya begitu. Karena pernah kula nganggo bahasa alus teng mriku ora nyambung. Soale bahasane pun dialek Cirebonan. Lah Cirebonan niku model-model Indramayuan. Lah kula aya isun kita malah nyung pernah ngaji nang Indramayu, bojone aku pas melu kan, ana ibu pengucap, "Oh, iki lakine." Berarti sing mending nang Brebes. Nang Brebes ana sing ngucap iki, "Oh, iki lanangane yo mboten lanangane." Keprasanku dene dadi kaya bebek. Mana lanangane barang. Saya belajar Indonesia ada 720 bahasa yang berbeda sehingga ketika ana ngucap wong wadon ngucap, "Oh, iki lanange," berarti bojone. "Oh, iki wadone," berarti istrinya. Kula belajar ngaten, tapi ngapunten nek dateng daerah kula niku kasar banget. Niku apa maneh kok nganti daerah Temanggung, Magelangan, Jogja niku pun kasar nemen. Tapi ndak masalah. Kasar menurut kita belum tentu kasar teng gene tempat lain. Kaya nang daerah Sunda karo Jawa mawon pun benten bahasa Male ya. Kula belajar Male, mulane ternyata mangkene iki saya anggap munggah iku ya nanjak karena kaya bahasa Losari ya ngaten niku munggah iku nanjak selesai iku pragat ngaten niku leres niku nggih kula belajar sithik-sithik bahasa-bahasa dialek jenengan. Kenapa kok kula ngapak jangan ngapak tapi dialeknya beda? Karena pun beda pengaruh kebudayaan. Kalau Brebes melune ke karesidenan Pemalang, Tegal, Pekalongan niku melune karesidenan Pekalongan sehingga Pekalongan kota kali mriki mun basane pun benten karena beda kerajaan. Teng Cilacap mon ngeten Banyumas, Cilacap, Banjarnegara, Purbalingga iku basane satu dialeknya karena melu kerajaane Wirasaba. Terus memang dipengaruhi kultur budaya. Ndak masalah, yang terpenting adalah guyub rukun memperingati Maulid Nabi, keragahan luar biasa. Tepuk tangan dulu dong. Panitane mantep.
gelangi selangan-langan ya Allah. Seneng nglanggrana wong wadon gelangi akeh, tandane sang suami mampu memakmurkan kan nganten. Sing ora gelangan rasa cilik ngati makmur tidak dinilai dari arane gedene gelang, tapi saking ayeme ati. Mudah-mudahan kita semua yang hadir teng mriki ditetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, paringi sehat panjang umur, umur ingkang manfaat barokah, rakan dijauhkan dari wabah musibah, jadi masyarakat sing ahli ibadah, masyarakat ingkang ahlul jannah, pungkasan yuswa kanthi husnul khotimah. Amin Allahumma. Ampun kondur rumiin, ibu 2 menit mawon kita doa penutup rumiin, gak? Tapi kula mboten badhe mimpin doa penutup. Kula suwun Pak Kiai mangke ingkang mimpin doa, karena saya bukan putri Kiai, saya belum berani dan tidak boleh memimpin doa, karena kula hanya sekedar santri. Jadi sama ke doa di imami kalian. Pak Kiai sinten Pak Dori? Pak Lebe? Pak Sofwan? Insyaallah sama ke doa badhe diimami kalian Pak Lebes Sofar. Ampun kondur min, ada informasi dari panitia. Pengumuman dari akhirat. Barang siapa berangkat ngaji belum dipimpin doa gugupan Bali, maka suaminya nikah lagi. Sing wis ngadeg ngucap, lah apa apa pelindingin mengenai randa ege jare ini. Ampun kondur min, sama ke doa dipun imami kalian Bapak Lebih Sofwan. Yang pertama panitia matur nuwun sanget saking sedake panjenengan kula difasilitasi silaturahim kali warga Krakahan. Matur nuwun, mugi-mugi sedekah panjenengan nolak bala narik rezeki, rezeki boten manfaat barokah Allahumma. Kulurah matur nuwun telah mendukung kegiatan pribadi kami keluarga besar Krakahan, asdoi warga NU wonten ing tlatah desa Krakahan, Pak Balser, Pak Pepe, Pak Limas, Bu Garva, Garda Fatayat, matur nuwun sanget. Samangkit diberi doa jenang pulang dengan tidak ada halangan satu apa sakit kepanggi mari wantan sanes majelis. Amin Allahumma. Sarang-sarang doa wantan mereka kalian Pak Lebih Sofan saking kalau sedalam panjang kipak punten usiku wana sibita pembo. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam ala Nabi Muhammad. Taqabbalallahu minkum.